Raska. Raska ning mburi. Ono retak engko teni. Wis to mah enggak popo mah. Iya. Piye? Pulang tak kliwatan ora yo. Rame juga kenatane. Wong jane kok seret iki mak kok kabeh iki iku le mak engko sing sing ngene carry ya mak nek iki sing kok ngene ana carry ana iki iki iki
Kalian loncat-loncat kah?